Jeff Bezos, CEO Amazon, dinobatkan menjadi orang terkaya di dunia tahun 2018 dengan kekayaan 1.561 triliun. Weleh-weleh, dek kaya apa ya? Senenge duit-duit ewonan triliun. Halah, haks kuinda. Halo, apa ya Tomat? Iki menurut penelitian majalah Forbes lho. Asline ngono, wong sing paling sugih sak donya kuwi ya wong Islam to. Sapa kuwi wonge? Ya pokoke wong Islam. Iso aku, iso uga kowe. Alah, ngarang kowe iki, Mat. Yen aku sugih, marni ora bakal ninggalo aku. Tenan kuwi, Ndo. Islam sing paling sugih sak donya kuwi yaiku wong Islam sing gelem nindakake salat sunah fajar sadurunge salat subuh. Lah kok iso, Mat? Ngene lho, Ndo. Rasulullah nate ngendika, 2 rakaat salat sunah sebelum salat subuh itu lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba bayangno. Umpama saben dina kowe iso ngamalke salat sunah sadurunge subuh, ora ana apa-apane kuwi bondone Jeff Bezos. Oh, ngono ya, Mat. Ya wis, mulai sesok aku tak salat sunat sadurunge subuh. Halah, gaya mundo-ndo. Tangimu wis jam 7 arep salat fajar.